Para hadirin, para rawuh sedaya wonten ing pengaosan ingkang kita sampun bicara masalah tasawuf secara umum saha mengenal Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Wonten ing kelajengipun menika badhe kula aturaken setunggalipun tata cara utawi teknisipun ngaos Al-Hikam. Dengan kata-kata kula panjenengan sedaya menika ngaos menika terkait terbiasa mirengaken pengaosan menika secara sebab akibat. Jadi biasanipun ngaos menika ngangge ilmu fikih. Nek lakone ngene hukume ngene, nek enek sebab ngene muncule hukum ngene, karena muncul sifat mendemi banjur omben-omben iki haram diombe. Menika sebab akibat. Nah, kadang-kadang sebab akibat menika mempengaruhi cara berpikiripun akal kula panjenengan. Nalikane kula panjenengan badhe lumebet wonten ing wilayah sing antaranipun sebab kalih akibat niku sami-sami dados wilayah sucinipun Allah. Menika kadang-kadang kula panjenengan pasti terbiasa terbawa berpikir sebab akibat. Padahal ingkang dipun waos ingkang dipun tampilaken wonten ing kitab Al-Hikam menika sejatosipun rekaman laku rohani bagi ingkang ngarang kitab menika. Dados kitab Hikam niku penake omong ya wis enten perjalanan sing dilampahaken Syekh Ibnu Athaillah, niku lika-liku perjalanan niku dipun rekam dening Syekh Ibnu Athaillah. Dados Al-Hikam menika ajeng kenging dipun pundhut suri tauladan dening ingkang purun kersa maos, nanging tetep boten saged 100% persis kados ingkang dipun alami dening Syekh Ibnu Athaillah. Mula saking menika menawi kepengin mendekati memahami ngrasakno napa sing ditulis teng Hikam, nggih pirang persen kudu ngalami memposisikan diri atas posisinya Syekh Ibnu Athaillah. Nek namung sekedar niat ngaji Hikam kok mengajeng ngamati lakune wong tasawuf mboten cok, mboten paham. Menawi namung kira-kira niku jenenge namung kira-kira. Dan itu saged diperdebataken menawi namung kira-kira. Lah ngaos Hikam menika mboten kangge nyalahno benerno wong, tapi ngaos Hikam menika kangge nglungguhaken manah kula panjenengan sedaya niki supados saged ngraosaken ya napa to sakjane rasane dadi kawulane Allah sing tenang. Niku. Rasane dadi kawulane Allah sing tenang niku dos pundi. Menawi soal fikih niku soalipun soal lakon kuwi niki salah apa bener. Niku soal fikih. Utawi memahami ngene iki diperintah Allah, nggih. Paham diperintah Allah, tapi lek Al-Hikam utawi tasawuf niku pun boten ngoten. Nglakoni perintahe Allah kuwi lho rasane piye? Ngoten. Benten nggih. Mila langsung perlu enten semacam arahan menawi mangke panjenengan menika mirengaken keterangan saking pengaosan Al-Hikam. Ajeng wonten sing nyuwun wah gak matok akal. Pancen Al-Hikam niku sak gedakan. Sak gedakan niku cara mriki napa? Sepintas ya. Sak gedakan lawaran ngoten niku gampang bentrok kalih akal. Jane mboten bentrok, cuma kebiasaan akal sing kulino berpikir sebab akibat, terus diajak untuk berpikir tentang sesuatu sing boten berkaitan kalih sebab akibat, tapi munculnya sebab dan munculnya akibat. Lalu ngerasakno piye lek wis nglakoni sebabe kapan
piye rasane lek lakoni akibatnya. Itu apa yang harus dilakukan secara rohani, secara kehambaan, secara keimanan, ketundukan, kesujudan kepada Allah Subhanahu wa taala menika. Jadi nek diringkes apa to tasawuf niku? Tasawuf pakane ya nyahadatno laku sakbare nyahadatno lambe. Kalau panjenengan mlebet Islam kan mlebete liwat ungkapan pengakuan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lajeng menika menawi kita ngaos tasawuf ingin benar-benar memasuki wilayah tasawuf, kedah syahadat niku mboten namung teng lesan, tapi benar-benar dirasakno tenan nek ora ana pangeran liyane Allah. Bener-bener nglenggono lungguh tenan lek lakon contoh tumindak sing bener niku lakon contoh tumindake Rasulullah. Di cara wong disuguhi niku mboten namung dibicara. Iki kula disuguhi kaya petak. Mboten namung dibicara apa air putih itu untuk apa? Dari mana asalnya air putih? Sekarang ini air putih tampil berapa gelas? Mengapa harus itu? Niku nak menjadi ilmu. Jadi tahu, Cok. Maka apa? Tasawuf Al-Hikam berusaha untuk mengajak orang, mengajak murid-muridnya, mengajak kelompoknya untuk ngombe. Alhamdulillah. Roh rasane banyu putih. Jenengan kan namung ngertos lek kula minum. Iya toh? Tapi jenengan lagi pandang nolak. Nggih to nggih. Pandang nolak. Bisane roh rasane banyu putih sing kula ombe niki. Jenengan iki kudu melok nglakoni ngangkat gelas, nemplekno pucuk gelas, didokne teng lambe, disedot kaya kula leh nyedot nyeruput. Mengke nggih dilaksanakne tenan rasane. Mesti padha-padha ngangkat, tok kaduan wong ngamati sami. Jenengan pamane nggih ngangkat gelas, kula ngangkat gelas. Tapi bangsa nemplek lambe, jenengan sebul kula nyedot. Niku mboten benten. Wane ngaji tasawuf kadang-kadang enten sing modal nyebul, enten sing modal nyedot. Lek ngaji hikam, ngaji tasawuf kok nyebul, arep dienggo ngomentari wong liya, nggih ngamati napa sing didelok. Dari pelaku tasawuf niku jenenge ngaji kitab hikam arep nyebul, mboten ro rasane. Tapi lek ngaji hikam disedot, diserap, diombe, dirasakno, lan niku mengke badhe muncul beberapa reaksi kerohanian, pertumbuhan kesehatan hati sing niku mengke saged dumugi dhateng dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Suatu ketika hari itu tidak berguna lagi yang namanya harta dan anak buah, kecuali hanya hati yang datang kepada Allah dengan sehat selamat. Nama namun gambarkan atallaha biqalbin salim itu teko teng Allah kok terus ngenteni sok kiamat itu kesuwen. Wong Allah niku mboten tau ndelik, jenengan dadi makhluk Allah niku nggih wiwit dadi menungso nggih langsung dadi makhluk Allah, berarti teko teng Allah niku sak wayah-wayah. Sapa sing iso teko teng Allah, sowan teng Allah, sebab teng Allah, usul teng Allah dengan hati yang sehat, disitulah dia menerima kemanfaatan sejati, kenikmatan hakiki, kebahagiaan abadi yang tidak dipengaruhi oleh perubahan sesuatu apapun selain Allah. Kalau saking menika pijakan awal saking pengajian tasawuf ngrasakno nganggo ati, aja kesusu ngomentari nganggo akal. Niki sepisan kaping kalih kitab Al-Hikam niku kitab sing mboten enten bismillah. Begitu mboten enten kawitane. Nggih mboten enten khatamane. Niki nedhake lek kitab Al-Hikam niku diji pucuke tok nggih kenek, tengahe tok nggih kenek, pungkasane tok nggih kenek utawa disungsang keng mburi mengarep nggih kenek, keng tengah mengarep mengguri ngoten nggih kenek. Jadi sedaya niku intine namung ngajak syahadat. Dari berbagai posisi sing dialami dening masing-masing pribadi lan menungso. Terus saking menika monggo dalu niki kita lumebet wonten ing kitab Al-Hikam.
Dengan telawus kedik sampun kula aturaken ini masalah landasan awal kangge memahami al-hikam boten sanes kejawi manah ingkang sehat inggih menika manah ingkang iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pertama kali yang harus dicanangkan adalah keyakinan, kepercayaan yang kuat bahwa tiada Tuhan selain Allah sing iso ngenang-ngene lan ngenak-ngenekno segala sesuatu niku mung Allah Subhanahu wa taala. Sak liyane Allah mboten enten napa-napane. Ini kangge umben-umbene ati. Niku dasar awal. Mila wonten ing dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ingkang pertama kali dipundawaken inggih menika nyangkut soal ketergantunganipun menungso. Inggih menika soal iktimat. Dawuhipun ngeten. Min alamatil i'timadi 'alal 'amal nuqsanur raja'i 'inda wujudiz zalal. Min alamatil i'timadi iku setengah saking tetengere gantung. Wong kuno lek maknane tetanggenan. Tetanggenan itu cara sakniki ngendel-ngendelke. Jadi piantel. Termasuk tanda-tandane wong sing tetanggenan ning gone amal. Iku nuqsanur raja'i sudone pengarep-arep. Cara wong sakniki hilangnya harapan. Ainda wujudi zalal nalikane onone kesalahan. Niki iktimat ketergantungan. Napa to iktimat niku? Iktimat menika pijakan cara bangunan nggih pondasi. Cara wong arep budal ngamal ngoten asas dasaripun perbuatan. Enten tiyang niku sing gantungno ngamal, kenapa gantungno keberhasilan niku melalui pekerjaan. Kalau saya bekerja keras, maka saya pasti sukses. Kalau saya beramal sungguh-sungguh, maka saya pasti masuk surga. Nah, ini jenenge mengaitkan antara amal dengan hasil. Ini pancen sebagai dorongan wong tuminta koyok-koyok bener. Tapi niku mungkin dibenturke tengene tauhid. Tengene Allah Subhanahu wa taala niku kurang pas. Napa kurang pas e? Mergo ngamal niku makhluk. Amal itu makhluk. Makhluk itu ya makhluk, bukan khalik. Karena bukan khalik, amal itu tidak bisa berbuat apa-apa dan tidak bisa membekaskan apa-apa, tidak bisa memunculkan apa-apa. Kalau toh selama ini kita amati, entah itu pakai ilmu sosial, ilmu apapun, ilmu eksak macam-macam bahwa ada sebab dan akibat, itu sebenarnya bukan yang memunculkan akibat itu sebab tadi, tapi menurut keyakinan iman la ilaha illallah, sebab itu ciptaan Allah, akibat ciptaan Allah, cuma Gusti Allah lek gawe digandeng bareng. Bukan sebab yang membuatkan akibat. Bukan bekerja yang membuat orang sukses. Tapi bekerja itu ciptaan Allah, sukses itu ciptaan Allah, kalau Allah gawene digandeng, dijejer. Buktinya apa? Suatu ketika Allah punya kehendak juga bahwa antara bekerja keras dengan sukses itu gak digandeng. Terus dileput cul cilik. Jadi kerja dari yang paling nol dibayar oleh loro wis glewang. Itu artinya sebab sukses oleh Allah diputus, maka Allah pun tidak memunculkan akibat. Kadang-kadang Allah juga memunculkan akibat. Sebab itu dirahasiakan oleh Allah. Itu sakarepe dhewe Gusti Allah. Sakarepe dhewe. Sapa ta sing nyono lek Gusti arep dadi presiden. Cara sebab politik pun mboten masuk hitungan. Kesehatan wis ora mungkin. Partai politik gak jadi ketua.
partainya ya kalah pisan. Ini cara itu kan pun mboten pantes lah jadi presiden kok jadi. Mergo napa? Malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Karena pemegang kekuasaan itu Allah, bukan manusia. Kalau tahu ada orang yang berkuasa itu bukan kekuasaan dia, tapi itu titipan dari Allah. Pas Allah gelem ngangkat dia jadi pemimpin, jadi malik. Tapi lek di tanzi'u, didedel, dicopot, dilengser, ya pira suwene. Dan itu tidak ada yang tahu sapa sing arep diparingi lan sapa sing gak diparingi, lan kapan lengsere, kapan munggahe, niku rahasiane Allah Subhanahu wa taala. Niku namine iktimat dumateng Allah. Artinya apa? Segala sesuatu selain Allah tidak bisa dipakai pijakan. Kalau kita tertipu dengan sesuatu selain Allah dipakai pedoman, sementara segala sesuatu selain Allah itu berubah-ubah, maka pedoman kita pun akan berubah-ubah sejumlah barang yang kita pakai pedoman. Sehingga muncul yang namanya teori relativitas. Iku maknanya apa? Ora kena dienggo ance-ance. Ini relatif. Sing pasti namung Allah. Saliyane Allah mboten enten sing mesti. Mula sanga niku nek kowe kepengin gantungno segala sesuatu, nyagerno, cara wong Jawa Tengah nyagerno. Cara wong mriki napa jagakno. Kowe kepengin jagerno sesuatu, jagakno sesuatu, aja ning liyane Allah, jagakno sesuatu langsung kepada Allah. Termasuk liyane Allah ku ngamal. Ya ngoten. Termasuk liyane Allah niku napa? Ngamal. Dan nek wong gantung no amal, maka dia akan terombang-ambing oleh amal itu sendiri. Lek ngamale sukses, ngamale bener menurut jalur rancangan sing ditetepno, dia merasa pasti jadi. Tapi lek rancangan amal ini pun melenceng saking rencanane, dia terus ngelokro. Wah, gagal ini. Seakan-akan gak ada harapan jalan keluar lagi. Karena merasa jalan satu-satunya ya liwat programan. Lek program memang gagal ya hasilnya gagal bisa. Padahal ada kekuasaan Allah yang bisa menarik seseorang bisa mendapatkan kesuksesan tanpa melalui sebab sing diamali niku. Iki jenenge bertauhid. Bertauhid. Dados enten sing takok, biasanya kan enten sing takok, lha terus pundi terus suruh bekerja keras. Tapi lha kok diomongin jadi kerjaan itu nggak ada nilainya, nggak ada apa-apanya. Jadi perlu panjenengan sedaya pahami, orang Islam itu ditaklid, diperintah dening Allah untuk bekerja. Bekerja termasuk amal itu bekerja, sholat itu bekerja. Oke, nyambut gawe teng toko, teng pasar itu bekerja. Niku semerintah Allah. Perintah Allah. Kalau kalane perintah itu bentuknya fardhu ain, masing-masing orang harus mengerjakan bentuk yang sama. Itu namanya fardhu ain. Enten sing fardhu kifayah, masing-masing orang kewajibannya tidak sama. Itu jenis fardhu kifayah. Buka toko buku ini fardhu kifayah. Terus Pak Hari buka pom itu fardhu kifayah. Mergo lek pom ditutup kabeh bingung. Soale niat buka usaha ampun niat sekedar golek batu. Teman-teman. Buka usaha niku niate nglakoni perintah Allah sing rupa fardhu kifayah. Jadi wong tani ngono. Jadi wong tani niku buka lakon pertanian lho. Niat ingsun nglakoni fardhu kifayah. Niku jenenge amal al-matlub. Pekerjaan yang diperintahkan, dituntut oleh Allah kepada hamba yang namanya manusia. Ketika hamba itu dituntut mau melaksanakan pekerjaan, dia diridhoi, dijemeni, disayangi, dimaremi Allah Subhanahu wa taala. Sementara pada saat yang sama juga dia dituntut, diperintah oleh Allah untuk tidak menggantungkan keberhasilan amal itu kepada amalnya. Artinya hasil dari amal itu jangan dikaitkan dengan pekerjaan yang dia jalankan.
Angel nggih. Angel. Napa kok angel? Mergo latihane cilik gak ngono. Latihane cilik iji SD wae wis dituding-tuding. Kowe lek gak gelem sekolah gak iso urip kowe. Kadung dingonokne. Dene niku pun mancep cilik. Sampai dadi nganten kon marotone dituturi. Wong kowe duwe bojo kudu usaha. Lah ora usaha bojomu ngrepakani apa? Lali enten jenenge takdir pandung keng Allah niku. Soal kebutuhan mangan, kebutuhan hidup. Soal sukses dan tidak sukses niku sing ngedum Gusti Allah. Soal kerja sing perintah Gusti Allah. Apa bedane? Pandum karo perintah. Beda. Lek pandum niku sing ngerjakne Allah. Lek perintah sing ngerjakne kawulane. Beda banget. Tebe. Lah krana pandum niku pekerjaane Allah, urusane ki Allah sing ngurusi. Kapan tekane, nganggo cara apa suksese, liwat ndi sukses iku teka. Kan ngoten ta nggih? Njenengan piyambak kadang duwe rancangan wis mening-mening, wis pokoke mesti go. Ngoten-ngoten. Tibake teko mbepok gagal. Kadang-kadang wis diputusne gagal aku lek urip iki kene. Gagal rencanane wis tibake dadakan maro enek wong mara. Lagi perkara arep lunga ngoten mawon. Menungso niku sering kecelek kok. Sering kecelek kok. Wis gak iso budal aku. Gak iso. Dari-dari maro enek kancane teko saya budal. Niku lagi di luar rencanane menungso. Kan niku dadi. Dadi. Nek ngono tengok-tengok ae ora usah usaha, jenenge wong purek. Purek dadi purek, wong diperintah ora budal lah purek. Mergo apa dianggap budale niku ora enek gunane lho, soal guna gak guna sing mutusi duduk kowe. Guna gak guna sing mutusi Gusti Allah. Napa nggih sampean salat niku enek gunane? Tapi sampean pikir, salat niku enek gunane? Wong mek jingkang-jingking ngambusi lemah ngubling ngoten niku. Nuwun sewu niki. Sampeyan pikir napa ngono kuwi enek gunane? Mboten enten to cara akal lho, nggih, pandangan akal. Apa yang bisa tumbuh dari pekerjaan salat? Enggak ada apa-apanya. Enggak ada apa-apanya. Tapi mengapa itu diperintah? Ya urusan sing perintah. Dan aku diperintahkan ngubling kok manut, ya manute kuwi jane sing dadi soal. Manute kuwi lho. Dan nek kowe nganggo teori mengapa sholat itu diperintah? Karena sholat itu kalau dilaksanakan bisa menyehatkan diri lahir batin. Bisa wis salat tenan, dibaya awake malah lara. Oh, lek ngono salat iki ora iso nyehatno. Lah, kene terus curiga karo perintah Allah. Lah Gusti Allah dicurigai ku kawula cap apa nyurigai Gusti Allah. Begini. Maka kita mengerjakan segala sesuatu ya mengerjakne tok. Ya nikmatilah pangkatmu sebagai pekerja. Nikmatilah pangkatmu sebagai pekerja, karena pekerja, pangkat pekerja, amil, itu penghargaan yang luar biasa. Betul. Bukti nih, betul. Anak uang di PHK muring-muring. Gila, krisis gila nih bang. Uang lah kata di PHK ya. Di PHK kok malah muring-muring. Mestinya di PHK itu beneran tau orang duduk beban. Mengapa marah-marah? Karena orang tidak bekerja itu nggak punya nilai. Kalau dia masih disuruh kerja, maknanya dia masih dihargai. Enek kawula kok diperintah bundarane, itu maknanya ijik diinstruksikan. Berarti ijik dicatat jadi punggawane bendoro. Lah kok enek wong kawula diperintah ora budal. Ini jenenge piyambake tidak mensyukuri kedudukan dia sebagai hamba Allah. Akhirnya apa? Bekerja itu nikmat. Jadi lek enek wong nuduh, wong ahli tasawuf itu wong lumuh, wong males, itu salah pengamatan. Atau mungkin sing diamati dudu wong tasawuf. Nggih, tak wong sing ahli tasawuf sing asli bekerja itu ibadah. Entah kerja bentuk sholat atau kerja bentuk macul,
kedua-duanya ibadah. Sama, wong kuwi perintah. Ya cuma salah mawon to, nalika macul gak maca syahadat dadi rumangsane gak ibadah. Rumangsane wong macul mek olah alik lemah terus oleh panen iku kekku. Ya salah besar itu. Mergo napa? Kedudukan hamba, kedudukan abdi itu tidak bisa lepas dan tidak terikat oleh waktu dan tempat. Sama jangan mengira lek ning masjid diikat dadi kaulane Allah terus lek ning toko ora. Lek sampean duwe keyakinan ngono maknane sampean rumangsa iso brojol saka wilayah kekuasaane Allah. Napa saged? Betul saged. Kok enek suasana brojol saka kekuasaane Allah. Ya engko lek Gusti Allah duwe kekuasaan terbatas. Buktine lha iku enek manungsa iso metu. Lek wilayah kekuasaane tuan rumah mungkin ada batas. Ini ruang tamu, ini ruang pribadi, ini ruang tengah, ini ruang makan, ada batas-batas. Nek wis metu kok pager jenenge wis duduk wilayahku. Niku lek kula sing kuwasa. Kuasane Allah mboten enten pager. Tak terbatas. Maknane napa? Pangkat kawula sing nemplek teng menungsa. Niku esuk ya kawula, awan ya kawula, bengi kawula, tengah wengi ya kawula, tegese pangkat kawula itu enggak pernah lepas. Sampeyan teng toko ya kawula, teng kantor ya kawula, teng sawah ya kawula, ning masjid ya kawula. Kenapa kok lalu ada keyakinan lek ning masjid kawula tapi lek ning sawah ora kawula? Dan itulah akibatnya muncul penganggap seperti itu sehingga merasa bebas ketika keluar dari masjid, ketika merasa bebas keluar dari masjid, merasa nggak ada ikatan, ketika merasa nggak ada ikatan, nggak ada hukum, ketika nggak ada hukum sakar PDW, nalika sakar PDW tabrakan karo kancane. Itu nek rumangsa dadi kawula niku rumangsa enek aturan. Mergo enek aturan, kadang sing ngatur niku sing kuwasa lho. Nek sing ngatur dudu sing kuwasa diyang menek. Sing ngatur sing kuwasa mesti mah. Nah, mila saking menika perlu kula panjenengan paham soal amal, ibadah, tumindak niku perintah. Tapi soal hasil niku pandu. Jadi di saat yang sama kita bekerja harus benar-benar yakin hasil itu dudu urusanku, hasilku kayak Allah. Lha ngoten napa puncake wong amal? Puncake wong amal adalah marem ketika dia melakukan amal itu. Marem, lega aku wis ngamal. Lega aku diperintah ngamal. Ridho aku didadekne kawulane Gusti Allah. Mulane wong Islam itu duwe semboyan raditu billahi robba wa bil islami dina. Aku ridho, aku marem, aku seneng dipengerani Gusti Allah, aku seneng. Marem tenan. Mergo wong elek, gembel, kotor kaya aku ngene kok diperintah kon dadi kawula. Cangkemku bosok metu idune bendina kok diolehi nyebut asmane sing suci. Lega ternu nikmat wong amal. Lah wong aku atasi menungsa asale kok lumpur wae kok dadekne khalifah dikon dadi rewang ngedum-ngedum rezeki lewat pertanian, lewat pertokoan, lewat perdagangan itu jelas rewang-rewang dudum rezeki Allah. Kok mulia temenan. Jadi memang jadi amal itu ya jadi tujuan, jangan amal jadi alat. Nek amal jadi alat niku mungkin sampean nuntut terus alat. Akhirnya alat itu klek rumangsa gak iso hasil. Nah niku bahaya ketika gitu ya. Lek ngamal dianggap alat, niku kele alate kuwi sampean wis rumangsa gak iso tandang. Akhire rumangsa gak oleh apa-apa. Tapi lek soal peparing Allah sing maringi. Karena Allah sing maringi, Allah itu gak tau leren maringi. Senajan kawulane gak tau ngamal. Soal paring itu. Tapi lek aku sampai leren gak ngamal, maknanya aku memecat diri dari kehambaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itu ya kerja kudu terus. Ngamal kudu terus, tumindak kudu terus, tapi peparing aja dihubung-hubungno karo ngamal.